Mitra tembunge nek ketemu sedulur ki wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki mak lunga ya, Pak. Nek ndi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono, ono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhewe malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksude sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib wae adus keramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Wah iya, waduh. Saiki nek mangan bengi bareng po. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh, ning jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah, maem ki suwe, Tru. Oh, untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombene, aku jijik. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tuk sing nang isor wit ringen. Dol desa ana ngadem le lho, Pak. Iya, iya. Sing endi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang to, Pak? Kudu. Wis kebacot ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyonoi. Terus tiba-tiba ki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun, Pak. Maksude piye? Aku iki muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun ki biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipanirmala. Mir, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu dipanirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono wae. Esuk utuh-utuh bojoku rung tangi aku wis mangkat nang pasar golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak takone ora ana jambu dipanirmala ya ora ana. Anane ming jambu dresana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak? Urung rupane kaya gareng kuwi.
Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gek. Apa ana jambu mayat kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Aku arep nyuwun prisa karo bapak. Nek bapak ki pancen prisa. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki mbiyen dewa, mbok nyata mbok ora, ta? Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku mbiyen ki kakangne Bathara Guru. Wah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan ora. Rektor, udu. Doktor, udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat anggere soming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, Pelem Pertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa ki ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Waduh. Papane ning kayangan? Kayangan Suralaya. Weh. Ketemu Cak Marlis. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah. Budak ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wedian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan, kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan ki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ah dudu ye, ha iso ora. Mandul tanpa centelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni, ora dilem. Ken biyen yo neng kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki jane edan ora ya. Ayo mbok karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa centelan. Oh iya, heeh. Paham aku? Neng dhuwur ta kuwi? Mun aku nang isor. Ah iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngepruk raimu iki kok ya. Kandan-kandanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Pelem Pertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang puspita kasilering asamirana amre tutuk sirahe
Matur cakapane. Mawe raras renaning driya. Ngentut lho. Saedan kan. Nek guyu-guyu Mar. Rasa diampet. Aku lucu to, Pak? Wis, Mbah. Kene mung tak dolani ngene. Gawe senenge wong tuwa ki ngibadah bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbaya suluk sing apik. Suluk ku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak bojoku tak kon nyemprot ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis nganti walang mlebu cangkem barang sing ngertos kayangan sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Mbak kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Mbak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Nek Bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa, niku jam tangane balekke kula. Wih, kok menehi jam tangan karo bapakne kok kon balekke. Alexander Christian Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christian Hakim nganti raimu apa piye? Ora kowe ngapain digluk-digluk ngantuk apa? Ora. Lah ya lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke Pak supaya dusun kula tambah reja, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho Gong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sego sing kathah. Rawe-rawe atas malang-malang putung mesti kula entekke. Oh ya tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero beteng sing kandel. Ngono nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero beteng sing kandel. Ora sudi aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modal ora. Syarat ora dong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipaku semua. Dipa nirmala. Dipa nirmala kula ora trima. Adene dadi anake Semar, menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kali Bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso gayoke pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembugan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae.
sirku arep kakon dadi seksi ning mripatmu kira nekseni ya mesti ora pas kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus mbok mau ngerti ora sah rene truk malah keloro-loro atiku mah oh alah nemu dilakon apa ta ya Petro ya takon dadi seksi men bapak men ngendika men oh wis kurang ajar wi karo bapakne kok marmir-marmir ayo gak ngomong Bagong tak gayuhke wah tak peluk kowe asli tak cium nek ora malah kolu sirahmu mar saking ambaning cangkemku aku ini ngambol langsung tanpa nganggo petungan rumangsane anggepe kusik to nganggo petungan aja ngawu gawar ngawur mergo iki ngembet marang kahanan kayangan Bagong Bathara Guru Padhararja sak pratamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku Tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah mahakti kula kunjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana ora liwat pangestu ulun Tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana Panakawan puniki sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjuk Pukulun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanane kasantosan Kakang Semar ginakaken doyaji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang blegegek sak dulita yen ana luput ku aku njaluk ngapura ya Manikmaya inggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong ingkang darbe panjaluk kalawan kowe Bagong gadah panyuwun kalian kula iya panyuwun menapa Kakang Bagong niat bangun desa ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng cengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumandhake anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Perlempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Perlempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala iya mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat mula tak jaluk lilaning atimu kowe meneh ana Perlempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone bangun desane iki ya Bathara Guru Panakawan Bagong dalem apa pancen mengkune dadi panjaluk kita nggih pancen mekaten Pukulun lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten Bagong wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita nanging ana syarat sranane Bagong syarat sranane napa syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun
Ya mung ana siji titaing Ubatara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun njaluk Kakang Semar ugi midhanget. Yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita. Wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Ponokawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Ponokawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak mundarandir hitep nyomangolon caka wadanani rombranang ing dados kula dipun paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kalih sampeyan. Iya pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita Ponokawan Bagong. Piye, Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak, tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak, bangane aku ngedol karo harga dirine bapak ming supaya nyembah karo Bathara Guru. Ajare bapak ki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan kloro-loro terus kakang nek diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ora tetenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Us. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Pelempertangga Jiwa kon nyolong Jambudipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampean ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Oh ngoten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur.
Permertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, malah dene kula disebut X narapidana. Aming sebut nek narapidana kok banggane ora jamak. Majake penusukane, penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin nek kula ora trima. Sumpah, ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klithian nang kene. Sesa muridé do tampa rapot arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gendone para gendro. Nameng ditandhike karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embo. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwasmuni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah arep ngobong karang anu niki papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Duku ing para duka iki aku. Nek ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki duku ing para duka. Rumangsane ketuane duka sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong siji kok tangane papat. Ayo, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak itu. Aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon gak dobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apus. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol saiki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng. Tak sewake to sistem barang. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Celeng tenan kok Cak. Dewa kok dak jo omongan kaya ngono. Ora metu
metu njaba ning kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon pil totoli pitike ora ngendhok lah ora ana sangkut paute kok sabenake dhewe kuwi iki dagelan kudune le metu kok gara-gara oh iya ya saiki ora gayeng ya ora gayeng kok ya nek wis aku takon karo kowe gong anakmu pira kowe mangsuli 16 kok ora kabeh aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer aku Bathara Guru kok ditawani pil aku iso kebablasan nek ngomong pon kula tunggu pripun karep sampean metu njaba mang medal sih mengke kula nuntuti karo sampean kendel ya kendel ning nganggo duga-duga wani ya wani ning nganggo etung aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi ya ngono kuwi pancen apik ning sing tok adepi sapa iki mau Bathara Guru wis ngerti rasa tok cethake apa aku ora entuk wani Bathara Guru kae sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku apa kuwi patut diajeni kowe kalah karo Bathara Guru durung karuan manut dalange kandhani ngeyel ora ngeyel mah lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki kudu do gatekke mula aku muni to urung karuan aku kalah karo Bathara Guru manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange Pak Gusti sing gawe jagat mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya terus kono kancamu muni salah kowe dosa kecemplung neraka apa dhae iki ponakane sing gawe urip apa piye pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke ngono lho paham ora wae wah tuwa meng putih rambute tak cukur sisan budhe ben bapak tok terke cukur to Pak terke takon mohake ora dadi rambute brodol cah edan rampung cukur aku ngilo kok gila dhewe cah kok kewanen tenan ngono dadi kowe kudu gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur piwulang sing becik piwulang sing apik contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa ning kae dudu sing gawe urip kae mung utusane sing gawe urip mula kedunungan salah kedunungan luput lho bener Bagong Rengpah ngono ya panjen heeh kaya to aku ki arep bangun desa ming sabagong mbangun desa mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane wis coba wis ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah nek sing wong ora seneng terus ngrasani wah tuku lemah yo ngombar cengele wae mangane sedina ora ganep ping 3 kok nah wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha sugih lemah sugih Tegal pirang-pirang hektar ning ora tau umuk Tegalku semene sawahku semene hektar beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe pirang-pirang digarasekke dhewe wancine pajek ora iso ya wis piye ngono kuwi dijukok wah kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok Amangar gayang tok nanggap campur sari sadagelane. Ora gayang ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben rapopo. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga gleleng nek omong troco. Saru troco sapenake dhewe ning kadang kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku
Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwi-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap maneh kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nah ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Paham to kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Ya bali ya, Tru. Cuma ngejak bali ora betah. Lara-lara ya atiku, Tru. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasahe karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa itu. Aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nah iki ora tak belani, sak belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kang yang meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Kaya kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisannya WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga Laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipecet. Engko napa-napa. Kuwi nek dipecet biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel televisi ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cetha ora iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya, Tru. Arep mulih terus. Aku keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Engko nek dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya, mergo aku listrik nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Tru. Oh iya. Nah nyetel tuku ana pulsa ya, Tru. Wah. Ae padha karo ngebot-boti aku. Amin nyetel anu kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng.
Oh iki ora sopan wong DC adine ngene kok nesu. Ora. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku maning nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Kowe kono, Pak. Ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathoke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagungan wong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Wis ngono